So pakil ngantro ah. We roh, dalam rangkane me opo Bapak kepala desa kikon soku Bapak Bapak antangin <laughs> Mustangin Mustangi Ngin Mak mustangin Mak mustangin ni jenengnya pendek Asi kepanjangan aku roh Soppa, Ih dinasirotol mustangin ni <laughs> Iku. <yuk> Iki anu Saking kusuke saking islamine jenakno anake gawe ayat lho. Sing arep dewe, di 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 anake dijenakno kan dijendhemuk soko al-fatihah. Anake pira kuwi? anak <tus> pertama jenenge oh, Alhamdulillahirabbilalamin dijenakno amin. Yo. Yeah. Nomor 2 Arrahmanirohim jenakno Rahman. Yes. Yeah. telu, Malik Yomidin, jenak no Malik. Hmm. Papat, ya kena butuh, ya kena stain, jenak no stain. Yes. Limo, ya kena butuh, ya kena stain. Ih, dina Syirah Mustaqim, jenak no Dina. Yes. Yeah. Enam, Syirah, Syirah tol Latin, anak Talim, gue no Alaihim. Yes. Yeah. Pitu, gue iril Alaihim, jimo no Alaihim. Ya, aku yeah. yeah. nyeluk bareng apa rakang elan? Kan? Rasanya celok bareng, Pak El langsung meni Al-Fatihah, nomor roh HP. <laughs> Masa kaya moden ya pak, e santri ya padaknya kowe, kowe apa, kowe kuwi Lho, uh. yeah. pia kemah santri mbah Bonang Tuban, mbaknya no, iwe. Kowe santri mbah Sunan Bonang oh, iya, sunang -sunang si tu. tuban, tuban. Oh Sunan-Sunan Dunang itu Tuban. Langitan oh, wih santri telung tahun ini kena mas. Langitan Tuban Mbah Dulah pakai tiga tahun mondok Mbah Nirboyo ke diri dua tahun Tebu Ireng Jombang sak tahun Edan Edan ngaji mas ngaji toh mas San, ngaku santri tak weni identitas ben wong ngerti kaya lu mas andik tipe santri he, Ini Pak Eka kan identitasnya dalang pakai belangkon, belangkon gawe beskap, gawe keris, keris, jari, keris, sinden, gawe gelungan, gelungan gawe kebaya, gawe cari, cari. lanek santri, santri tak identitas. Apa? Dadaku, hei. dodoku tak tato masjid. Wah wow. <laughs> edan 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 ya ampun edan itu masjid tak ku bae loro Pak Gambari masjid ya masjid ben roh nek kowe santri dadamu mbok tato masjid mosok kuwidak. wetengku apa tak tato bedhug ya Allah Gusti <laughs> weteng mbok tato bedhug-bedhug lo Mas wah ya iso muni ya iso no. buendi ngisore alah <laughs> <laughs> Urang catatu ta bu. Niki yo ora kuat ngenabuh. Genabuh demung tele-tele yo. Genabuh, tele -tele genabuh dalam kalanya. meranggane bersih desa. Ngi. Gajal Mas Yudo, awake dhewe iki selaku orang muslim gitu. Leres leres. lek uh, ning Quran utawa hadis, lek ning bersih desa ngene iki uh, dijukuke kok ayat utawa hadis napa? Nah, tata wonten. Umpaminipun. Bersih pun. desa punika ngresiki desa